Assalamualaikum sugeng enjing para sedherek sedaya pandemi semule ugi pangarsa YouTube ing pundi kemawon. Monggo kagem remen aturan pinarancang kepi. Aja sokan pan janji wa manis yen ka amung lamis pece aku prasojo nimas ora agawe sasat loro tanan tu jampi mbak aja amung lamis kamis katine banjur gede. Sembah nuwun.